Mbak Putri kan bro. Awak takon koncoku wae takon jeneng aku sing omahe Mbak Putri kan bro. Wong yan iki ngono. Sana pojok terus. Terus. Mas disumpah ayo. Makan. Oh, kena kakek TV terus. Kayak apa kan mangan? Ngomongnya biasa kalau gitu. Di dine apa mangan? Nggih. Ngomongnya bingung. Lah iya makanya kan tak jalan kene makan itu gila kita anak kita jiwa punya Pite, lontong ae. Aku biar kekumur ya. Ya. Aja kakek. Terus jika cuy kembang kalau buah pakaian ya jenenge mak enek 20.000. 70.000. Wene ngono. Mak salah kerungu berarti. Masalah utang duit kok. Ben suringan ora langsung Pak kan 70.000. Mbah gopo, mbah semangan. Mak sampai gowo mulai kok iso. Aku kan tuku. Kakek papa ora main karo tepasan. Tuku 50.000 aku. Oh, aku sih kesiti. Swida. Ini yang ya. Terus dhewe entuk ronjine aku. Kamu siji wong siji. Saiki 3.000 cumi kon mesen kakun isri saiki 3.000. ayo belernya mending ini belernya mending ini mak iki anu sepuluh telur kan didom ta yo sing titip sing 20 ya tak kai 6 sing nitip 30 tak kai 9 sing nutup selawe tak kai 8 Banget sebelah kene banget arah kipas lewat kantor. Oh, yo ben tak enak ngerti ini kan tak jumbo jadi dia tak yo. ya sudah gini Iki aku Pak lho jadi lontong. Songo bener suwake kok. Warne gowo lali nek. Belalang kupu-kupu siang makan nasi malam ini susu ini oh ame siang makan nasi malam susu dan oh ame wis iso ame bisa itu kan mau dibikin Tapi gede kakone kita ya gitu san entek susah dhewe kok dikelekek. Kok iso duwe bener kok. Sing duwe oh jilane semono kae ngene wong masak aja ngendi bojo ya ana to syutingane ning TV bilang aku ya. Kata-kata wis kecepepan delok kata wong. Sampai sejak apa yo? kok ame-ame nonton Wah, ame-ame beler itu ya nasi-nasi malam susu kok ame-ame Kok wis ana wijine bulung-bulung lambene. itu setahun wis setahun ngarep wis mlaku titik Wis penuh, wis Oh, sayang, Nah, disoteng banar ngarep ke. Kok ning TV, Dik. Nah. oke Nah, keng banar nah. Ya. gunamu ora apa titik ngono kaya kowe kok anggo ora iya Ada
sini kok nang ngene ya. Mane kene tak kewan-kewan kabeh mbak. Yo Nang jual gini malah nek ana gini sampe jual. Kewan-kewan kabeh. Dia 10 tahun. Neng gaji muarem kok. Sono ureke gede. Oh, anu sawang itu sing ning tengah gede ya. Janjere sing anu kabeh teng turatan gue anu le. Kelakon musola teng ape do rontok. Anu ape do ngene. Oh, makane. Dewe ning gerak. Lah nek pikiran yo ngene do seragam, do anu apa. Seragam ayo. Iki kok mlebu kiwi. Mesti ning ndi ta? Lah taburan ki yo ngono digemplaku nang nggon aku buat tak pikir buat. Lho Pak, tapi aku jebone. Lah ngene iki nang Apa ke? Wis apa ke? Boe. Saya mau ning kono kok. nyoto iku Mas Marane nang ngene. Lah kan nyalake Ternyata kalau dia tahu pakai itu. Wah, iki apa ya? Kalau tak ungkap Silane iki ya. Sing dene kok kapan yo? Dia bisa jadi duit kok. Tak ungkap. Temu to nek mobil Jalan metan, mengar Iya, kok. Sapa? Aku lagi tidur kayak